petakilan. Ya Allah. Oh iya. Iya kuwi mateng iki. Mateng wong meletak. Lekas lagi. Ceblokno wis. Iya wis diembu. Kowe kadung metengkreng kok. Grem wis. Tangkap enggak? Mah. Apa? Jadi. Udan. Dek, kayak apa mana? Waduh, Apa sabi? ya? Napas. Lah kok iya apakah jaketan toh? Adem jare takon nyepot kok adem. Mana capopo, mana karo walah, mana kayak Sambil belara. Jaketan. Apa iki lho? Oh, bok. kadane liyane mateng. Atas bok kabeh. Wis sing jebrong bok-bok. Tapi wis kuning. Tuh. Digodhog. Nyeblok ha. Lho. Oh, terus aline iki mana? Lho, Lho ngaware ku tak batek gak keneng kok. Berarti ketok lah gaya seromak. Mateng kayak gini. Pecah-pecah ban. Empuk. Ngono kok beak-beak. Mampu ora? Gak. Lho, ora mampu. Ora. Lho, Kuwi ini sing jadi kayak gosok. Kuning. Ora. Buka. Gosok ngene. Iki lho, kulae tak ngene. Apa to? Kurang ngono. Ketua lere. Kuning. Bisa. Ya, kan Iki ya kok mosok nek kene to wong iki. Kewarek. Jan. Iya, Po. Wah, itu dia ambil. Kuwi gede-gede ya. Kosok ta. Orang lekas nganu ngapas lekas lagi jarang nganu Napas. Lho. Iki enak iki. niki to Iki nek cara anu nek cara Jogja didang iki. prak apa ganjel dadine apa jenenge Biring sisih. iya tak ngene ambruk aku kok susu ngono Oh. Sing mecane sampean dhewe. Iya, sapa meneh? Sing duwe. Duwe. Banyak tetene pakai sepeda nang ngarepan berarti wong